Sugeng siang sedulur. Dino iki aku arep unboxing majalah penyebar semangat sik paling anyar. Terbitan tanggal 2 Mei 2026. Iki teko rada mawan, dadi isik gres. Coba kita buka isinya apa wae. Iki ngirim saka Surabaya kurang luwih 2 dina kepungkur. Iki isik sadelan ya. Majalah penyebar semangat iki kalebu majalah basa Jawa paling tuwa sing ana ing donya iki sedulur. Didirikan karo Dr. Sutomo tanggal 2 September 1933 ana ing Surabaya. Tujuane kanggo ngubarke semangat nasionalisme nglawan penjajah. Nah, iki majalah sing paling anyar nomor 18 2 Mei 2026. Gambar sampul, gambar penari. Isine kaya ngene. Oh iya, majalah penyebar semangat iki regane per edisi 21.000 kanggo ing Pulau Jawa lan 22.000 kanggo ing luar Jawa. Nah, majalah penyebar semangat iki mungkin iso disebut minangka majalah sing paling awet iki ya. Merga mung garis 1-2 majalah-majalah sing nganggo basa Jawa sing ana ing Indonesia. Kaya ning Jogja kuwi ana Joko Lodang. Kuwi terbit sekitar tahun 70-an kanggo Joko Lodang kasebut. Terus ana meneh sik saka Semarang iku apa jenenge kok lali. Ya iku pokoke engko nek kelingan sebut mawon di komentar. Nah, ayo kita buka halaman per halaman. Jadi neng majalah penyebar semangat iki oke rubrik-rubrik sik menarik ya. Iki neng awal iki ana cerita rakyat. Terus istiadat iki ngenani cembengan manten tebu Madukismo. Terus ning kene ana rubrik wawasan. Iki mbahas ngenani geneo pekerja rumah tangga digawekake undang-undang. Nah, iki aktual iki. Terus ning kene iki iklan kerjasama karo Komdigi antara iso disebut nek iki program-program pemerintah sik ditayangke ning kene. Nah, saterusnya ana rubrik seni. Iki ngulas ngenani besut jajah desa Milangkori. Nah, iki seniman Surabaya ketoke. Ning kene ana Grahadi. Iki kedadian-kedadian ing tlatah Jawa Timur. Jula-juli iki yo iso disebut kedadian ngenani hal-hal ing Surabaya Jawa Timur. Nah, iki rubrik selanjutnya iki ngenani literasi. Literasi iki ngangkat tema ngangkat kearifan lokal Madura menyang karya sastra. Nah iki sik paling ditunggu salah sijine cerita Palasik Pulau Berhala. Iki memang ceritane nang jero cerita utama kuwi ana cerita meneh sik nggo mendukung judule. Jadi nang jero cerita ana cerita meneh. Makane sithik akeh sik ngrungokake cerita iki rada bingung. Karena nang cerita utamane terus ana meneh cerita sik luwih cilik meneh. Nanging kuwi kabeh sakjane kanggo nyengkuyung cerita utamane. Ngeten. Nggih iki sik edisi terbaru. Edisi 9. Saterusé Jaban Rangkah iki cerita mengenai luar negeri. Terus iki mengenai kedadian ing India. Iki nang Meksiko. Jadi iki pepak ya. Penyebar semangat iki isine ora mung Indonesia tok utawa lokal Jawa Timur utawa ning Indonesia tok, nanging iki tekan manca. Nah, ning kene ana Macapatan. Nah, iki nek sik iso maca ya apik iki. Ning aku dhewe minangka wong Jawa ya urung iso maca Macapat. Jadi ya maklum.
Iki selanjutnya iki rubrik olahraga. Ngene. Nah, sakjane nang panyebar semangat iki uga ana cerita mini. Cerita mini iki bisa disebut cerita cekak. Nanging iki ceritane luwih cendak banget. Dadi nek diwaca dadi konten paling ora nganti 10 menit. Ngeten. Nah, iki cerita cekak sik paling anyar, judulnya Selamatan. Ditulis Nuri EBS. Iki nek diwaca ya kurang luwih sak dhuwure 10 menit. Iki. Selamatan gitu. Ana meneh iki rubrik Reno. Iki rada suwe ora muncul, agwe muncul meneh. Rubrik Reno iki ya ngisahke bab-bab sing aneh. Kadang kala ya cerita-cerita horor atau misteri ya sok metu nang kene. Nah, iki judule edisi iki kawin campuran antarane manungsa lan alien. Wah, iki menarik iki. Secara kekinian iki isu-isu kontemporer banget. Nah, iki sak teruse cerita ngenani alaming lelembut. Iki sik paling akeh ditunggu. Ing edisi iki ngangkat judul Pepasian Karo Roh. Iki sik nulis JMV Sunarjo. Nah, iki untungnya rada dawa. Sambung ning halaman 48. Ya lumayan iki iso nek diwacake ya kurang luwih ra nganti 15 menit. Pepasian Karo Roh. Mbok bilih iki tak wacake sesuk dina Selasa. Iki ana meneh rubrik Padalangan. Iki rubrik ngenani wayang. Terus sak teruse ana rubrik Taman Wanita. Iki ngenani masak-masak. Ana uga iki ngenani Kartinian nyawiji ngukur dalan. Nah, iki meneh kita sak terusnya ana rubrik ana wae. Iki rubrik sing aneh-aneh minangka cerita-cerita saka luar negeri. Judul ing cerita iki urip meneh gara-gara ambulane kejeglong. Nah, iki cerita ngenani wong sik wis dikira mati ning dilalah ning dalan dalane jeglong gegrunjal wonge sik dikira mati mau jebul urip meneh. Ana uga ning kene kawruh agama Islam. Ning kene ngangkat judul Abote Sakratul Maut. Mbok bilih para sederek remen kawruh-kawruh ngenani agama. PS menika lengkap. Dadi pragur cerita-cerita cekak, alaming lembut, ugi ana cerita-cerita ngenani kawruh agama. Sak banjure ngenani kasarasan. Iki cerita ngenani tanduran-tanduran sing ana paedahe. Iki ngangkat tema tanduran sukun. Iki. Nah,